Arepe tuku pentang ning kono antri. Mbak sik ndelok dokter. Rong barbar lek antrian sik wong akeh. Mobil itu likur uangnya piyok Kisiangsu Feldbergwekeler Keep Calm and Seek Cover Nearby CWA02-2349. Ya Allah, nek lindu ya Allah. Jam ya. Jam 12:18 menit. Nenekku watuk lo guys, nenek bos arepe bodo Cina Li Aniaweli. Ngerti ya? Wis ngombe obatnya kok iki teko rumah sakit kok dokter wis diombeni barang watuk-watuk ae. Engko arep tak tukokne obat ning apotek. Hari telu iki obat sariawan. Akhirnya tak geprekne bawang putih karo jahe. Tak kei banyu panas en diombe, mau diombe. Selamat pagi guysku, seperti biasa sebelum beraktivitas, bekerja ini dan itu, ngopi dulu. Hari ini aku tidak punya roti atau makanan lain, ngopi tok. Nenekku watuke tambah parah guys. Mambengi sewengi-wengi iki watuk-watuk. Mergo ndek ngisore ya. Bosku lanang ki rene nggawa ayam goreng tepung cibai, terus cumi goreng ngono kae lho sing ditepungi. Dek melu mangan. Bengi wong atuk ngikil-ngikil. Arepe bodo Cina adek. Biyen iki mbahku wis tahu. Biyen ki mbahku wis tahu apa jenenge? Ngamar rumah sakit. Sak bare bodo Cina malan. Pas tak tinggal libur 2 hari sing jaga anake. Ya ngono ki awal mulane. Watuk-watuk ngono kuwi. Tak gawane rumah sakit, anake wis balik, wis bar bodo to, aku bar libur, anake wis balik ning Thailand kono. Gang 2 hari watuke aku balik libur ya wis watuk ngikil. Dadi selama 2 hari bar aku liburan iki tambah nemen terus tak gawa ning rumah sakit. Kon ngamar karo doktere, ngamar nek seminggu lho guys. Kok saiki diulangi maneh iki?
Wis ngerti watuk lho, cekreh-cekreh ngombe obat watuk lah kae. Cek melu mangan goreng-gorengan ndek ngisore, ya akhirnya ngikil pisan kuwi. Engko cek arepe tak tukokne obat ning apotek kono, obat watuk. Obate watuk kok rumah sakit dokter terapi sing wehi kuwi. Cek 3 bungkus, mambengi wis diombe sitok jane no. Engko ning apotek sepedaan golek obat. Aku lali guys, aku dek kapan kae iki pancingan guluku iki ya, enggak watuk tapi loro, pancingan. Terus aku tuku obat ning apotek lan watuke mbahku. Tuku obat ning apotek iki langsung cespleng mari. Kayak mbahku tak kon ngombe sitok iki mau, tinggi menghangatkan tenggorokane. Iki obat watuk tapi nggih tenggorokan. Berapa pola tinggi menghangatkan tenggorokan, jadi kan enggak loro gorokan. Engko rada awan tak metu tuku obat watuk lagi kan. Aku arepe masak tahu ayam tak kecapi guys. Iki komporku, yang iki wis bersih tak ganti baru. Tapi dhuwur kene jek putih-putih keceblokan tekan plafone ndek ini, masa wis diresik iki sik enek ceblok putih-putih ngono. Dapurku delok nggih, iki kan ceblokan teko plafon putih-putih ya bisa. Iki mah aturan keletan lawang tak tau emplekne kene guys. Mek kuwi tok dhuwur ora ketemplekan. Yen ketok rijik. Iki pas tak gawe rupane to ngene pirang puluh tahun iki. Ora butuh nukokne majikanku ya. Beginilah kondisi dapurku saat ini. Kayak masak ayam tak kecapi. Berjemur. Terima kasih sudah menonton vlog Aja Channel X.